Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha ta'ala al-Fatihah. Lahurad Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrat al-qudub syamil maqam wal ghathil azam sultan al-awliya syekh Nabi Hasan Ali Syadini. Wa ila hadrat mursyidina murabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrat masyayikhina wa masyayikhina ustadzina wa alimna walidina. Khususan masyayikh Dar Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibatul kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Ahmad Samarqand. Usulihim wa fura'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ata alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih rahimahullahu ta'ala hadatsana Abdul Qasim Abdurrahman ibn Muhammad Asy-Syabadi. Qala hadatsana Faris ibn Mardawih. Qala hadatsana Muhammad ibn al-Fadl. Qala hadatsana Muhammad ibn Ubaid. Qala hadatsana Ibrahim. Qala hadatsana Abu Muawiyah an Bishr ibn Salman an Ubaid an Aban ibn Ishaq an Sabah ibn Muhammad al-Bajali an Murrat al-Hamadani an Abdullah ibn Mas'ud qala Dawuh sinten Abdullah bin Mas'ud. Dawuh qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh walladzi nafsi biyadihi. Walladzi temidat nafsi kang utawi awak dhewe ingsun iku biyadihi tetep ing dalem kekuasaane alladzi la yuslimu ora Islam sapa abdun siji kawula hatta yaslama sehingga selamat sapa annasu manungsa min qalbi sangka atine wong walisani hilang lisane wong wayati lan tangane wong wala yu'minu lan ora iman sapa abdun siji kawula hatta ya mana sehingga iman sehingga aman sapa jaruhu tanggane abet bahwa iqahu eng bawa iqahu eng ngani ngoyone abet. Kulna matur sapa kita ya Rasulullah tuh Gusti Rasul. Wa ma baqaihu. Wa ma bawaiquhu. Wa ma iku napa bawaiquhu utawi bawaqi utawa ngani ngoyone abet iku maksudnya pripun? Qala dawuh sinten Rasul wasyuhu utawi bawaqi iku wasyuhu ambawuri abad wa zulmulan ngani ngoyone abad. Pembahasan tentang hakul jar utawa hak apa wae sing kudu awak dhewe penuhi terhadap seorang tetangga. Jadi hak-hak tetangga, hak-hak warga sekitar awak dhewe, tangga-tanggane awak dhewe. Iku apa wae sing wajib awak dhewe penuhi. Nek kene Kanjeng Nabi dawuh walladzi nafsi biyadihi la yuslimu abdun hatta yaslaman nasu min qalbihi wa lisanihi wa yadihi. Wa la yu'minu abdun hatta ya'mana jaruhu bahwa iqah. Al-Baqi dawuh hadatsana ila akhiri. Abdullah bin Mas'ud dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh. Demi Allah kang nguasani awak ingsun. Kaula ora bisa dadi wong Islam temenan yen para muslimin durung slamet saking eleke
atine. Saking eleke lisane lan ya saking eleke tangane. Jadi ngene iki Kanjeng Nabi dhewe sing dakwah. Kok enek wong ndekne ngaku Islam, maka harus dibuktikan dengan cara apa ning kene wis dikai penjelasan karo Kanjeng Nabi. Wong Islam sing temenan maksudnya bener-bener Islame iku sempurna, apik, ora sekedar ngaku-ngaku tok. Iku ketika tetangga sesama muslime ngerasa aman karo wong iku. Jadi misal enek fulan dekne ngaku Islam, dekne ngaku percaya karo Gusti Allah. Dalam artian ngaku nek dekne beragama Islam. Iku didelok dhisik kira-kira fulan iki mau ijek nglarani atine tangga apa ora. Lisane ijek dijaga apa ora. Jadi ketika kok tangga-tanggane muslim-muslim sekitare merasa aman dengan keberadaan fulan, ora benci dalam artian ya damailah karo fulan mau. Maka iso dikatakan fulan iki Islame temenan. Iki bolak-balik iki damai ya salah satu tolak ukur keislaman seseorang. Awak dhewe ngaku Islam, ngaku duwe agama sing ngaku nek awak dhewe agama Islam, iku ya ora entuk sekedar ngaku-ngaku tok. Malahan kudu dibuktikan dengan apa? Dengan karo sekitare apik, karo sekitare rukun, ora cekcok, samane ngono. Aja sampe atine awak dhewe ngerasa elek karo sekitar. Mbah iku iri utawa hasud utawa senengane ghibah lah. Aja sampe atine awak dhewe iku kelakuane elek karo sekitare. Aja sampe lisane awak dhewe nglarani sekitare, apa meneh tangan. Aja sampe tangane awak dhewe gak iso dijogo. Senengane moro tangan karo sekitar. Aja sampe ngono. Dengan cara awak dhewe njogo kabeh iku, insyaallah keislamane awak dhewe iso meningkat dalam artian iso luweh temenan, luweh dikatakan sempurna. Ngono. Terus lan kawula ora iso dadi wong mukmin temenan yen tanggane durung ngrasa aman saking penganiayaane wong iku. Terus ketika kok anek wong mukmin dekne ngaku iman ning Gusti Allah. Anek suci wong dekne ngaku iman ning Gusti Allah. Maka ya harus dibuktikan dengan cara kira-kira tangga-tanggane iku ngerasa aman pura karo wong iku. Ngerasa damai pura, rukun pura karo wong iku. Ya intine sangka dhewe Kanjeng Nabi iki ngekei awak dhewe penjelasan, ngekei awak dhewe kesimpulan bahwa ketika seseorang dekne ngaku iman ning Gusti Allah, ngaku dekne beragama Islam, maka dekne harus bisa membuktikan diri bahwa orang-orang sekitarnya itu ngerasa aman dengan keberadaannya. Ora ngerasa teraniaya, orang ngerasa tersakiti karo lesane. Ya memang balik ya harus membangun hubungan silaturahim, harus membangun hubungan baik karo sesama. Iki termasuk hak-hak sekitar, hak-hak tangga-tangga sing wajib awak dhewe penuhi selaku orang Islam, selaku awak dhewe ngaku iman Gusti Allah. Terus para sahabat matur, "Ya Rasulullah, menapa bawa iku niku?" Dijawabkah Rasul, pemalsuane lan penganiayane. Intine nek enek wong dekne pengen dikatakan
pengen dianggap bener-bener iman, dalam artian sing nganggep Gusti Allah, pengen dinilai iman, pengen nilai keislamannya iku apik mung Gusti Allah, maka ndekne harus bisa menjaga hubungan baik karo sesama. Wah karo kerabat, ya karo sekitar, ya karo tonggo-tonggone. Aja sampe wong-wong sekitar iku ngerasa terancam karo keberadaan awak dhewe. Aja sampe wong-wong sekitar iku ngerasa benci karo kelakuan awak dhewe. Intine ngono. Hadatsana Muhammad ibn Dawud ibni Zuhair qala hadatsana Muhammad ibn Ja'far qala hadatsana Ibrahim ibni Yusuf wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.